Lah wedi baca-bacaan kok cacah. Alhamdulillah untuk akeh. 100.000 sak meniki ya. Itu motor Amazon. Iki lho bos jenenge telot tenan. Oke sayang. Ora nonton tak ambon kae. Iya bos. Kala-kala yo ngene iki, jabutane yo enteng. Enteng tapi yo panjangnya. Aduh. Jabutane petok enak. Yo, bapak duruki wonge. Bos. Wonge uruki. Jabat dingerti sing duri ya. Jabat ngono kok dene uruki yo. Telone istimewa, Bos. Yo, isa sitok. Kajabut ngono. Kabiye mbok ulang terus ngaleh kok dina buber-buber kok. Dompet kan dompet sebelah. Hop. Yo. Maju. Ini lo montore. Rono. Yo, Pak. Bang, Gur. Bener, Bah. Ambil no kiri, Bah. Sing ndase ajene ambil no kono lho. Yo. Oh. Urus. Terus. Sik, Mbah. Ayo terus. Wih. Walah apa? Peng 4 ya, peng 5. Apa? Bocah aku mangkul kok ngisor. Sing kepo yo? Nah. Aku mas aku ora tahu godang. Ini gue story kan. Yo. Wajah. Asu. Alah. Mas aku mau tahu godang. Jablas. Ini di nomorku. Hmm. Gua bisa delok do, Mas. Bergawe Ora buka nomor mau Mbah. Ora kok bisa terus. Oh, beda piye le? Berarti ora petan, Mas, Don. Atel. Apa? Etane jaket. Mau jaket sampe mau. Panase tak laran sik Kang aku. Lah kok sawite penak malah, Bro. Ya ora iso. Iya, kabare tujuh. Kok petetan kok kan iya, kok warai aku, kok berang kok warai. Gantai. Ora mau gak. Oleh. Bayar aja, Bik. 20 seton sire. Nek 20 ketoke ono. Nak 20 ketok ono bar iki langsung jabut kono wae le. Jajal engko ditelok sik nak bareng anu. Karo ajene nak perkiraane man siteng ya, Mbah. Ngono lho. Kok bar mek kono munggah kan sampean ndelok kono lokasine. Ya lu rono susah wong loro bisa dijabut. Dadi wong kaya ngene bar kono ora usung langsung, ora kedalon. Grian. Ora kedalon lho. Ngetingkli anak mbadan. Ayo. Ayo, ayo. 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 Bur.
Ayo, ayo. Bukan maksud dah jemput isor. Mukamu kan sing banting kono kok. Iya. Lah ayo medun ayo. Ayo. Gre. Ger. Ngasa. Wit nang meran bambu. Gak mudun. Apa? Lho kopo? Tambune lho. Kulo kak wit kono. Ayo. Heh. Wit ndi? Apa niliki? Niliki nggon. Eko. Apa dah cah? Ning ndi? Iku lho. Lah nek kono air kali cukup mungkin. Siapa rene kok wonge? Telone super. Ayo. Kon ngekek duit tok ya. Iya lah piye kok unik mah piye? Kandhane kak. Biasanya kan sing nyaut kan iku. Sevideo iki lho. Apa kon ngekek duit apa duit tak boleh gemuk. Aduh. Ayo, jalan ngarep ku lho. Ayo. Ayo. Ayo mlaku. Ranteku Mau bayarannya kono kabeh, Mbak. Bayar mandeng kok. Foto ora, Kak? Foto ora foto wang gowo. Walah. Belah. Mering. Ngombe mang nyendi yo? Entek. Iki kali. Cewek. Itu ada deh. Kalau aku mas Oke ngono kok Caca. Ayo.
Ora mlebu ban no. Hah? Atos kabeh. Aja ikut. Nganu, pas. Aja kayak tengah. Pinggir. Yes. Guling mana? Iya. Kita usah guling. Ora ono. Di mong. Tengah kene ya. Yes. Hah? Enggak. Yalah. Resik lho, satu orang resik. Cara mendang gak retek.